warahmatullahi wabarakatuh. Iki arep belanja ning pasar. Masak pindang ya, Mbak ya. Iya, masak pindang. Teh melu. Hale. Urung padha rawe entole. Tomat, pindang. Pak sih, ya boleh ya. Tambah. Kawan. Iki ora opo Didi iki. Salem iki opo to? Gilik ini. Gilik-gilik ngene ya. Lah sing ngene iki apa? Tapi dik sisik ora anu iki, enggak ritok. Sisik iki. Sik menurutku sing iki ngene kon piro? Nah, kuwi ndi ya? Loro untu. Apa wis lah. Buntut abang iwak kontes. Jelas. Oke, mie ayam ya. Mie ayam tuku mie ning kene, Mak. Sawi. Sawi. Oh, kira seger. Ini bosa iki. Hah? Rasane, Mbak? Samene piro? Goreng tuh Pak nggih, Bu. Enak ya nih. Nek sampai mateng. Takare nggih, Mbak. Makan. Kemangi lho, Mak, kemangi. Kemangi. Kemangi pinten? 3.000 mawon asal. Nggih, asal. Janganane seger. Kilo enak, Mak. Lut, jorong wong sawi. Pengen enggak? Iya ya. Luwe dede. Apa ya? Piro kowe sitok? Terus sitok. Lah nggih. Kok namung tiyang sekawan. Lah kok cukup di bumbu. Ingkung. Iki beda. Bumbu kuning kaya ingkung, Nak. Agak ngerotas. Monggo. Yes, monggo. Kamu nyuci enggak, Le? Enggak. Wes. Mana? Dia sama minta jajan enggak? Saya nggak salah ya, Mas. Ki, Tabe dulu, tabe. dalam. Mantap sekali. Tabe ketan. Apa, Le? Oh, aku kudune mandi sih. Mandi ya. Iya, mana ada itu? Mam tapi nang enak, Mas. Karo dulang ade dulang sik, Nduk. Egone rung mateng ya, Mas. Tape ketan. Ayo Simono anu deh. Sendok. Badhe wegah adus. Wawan ngono ya. Untuk
Bangkong kok. Ora dadane pasar. Kudune belanjane bengi Mas ini. Beda sih. Teleknya biasanya uang ada dilak itu Mas. Enak loh ya. 9. Telak lagi. Cuma jenenge anu. Buntut abang nih. Pindang. Mas buntut abang. Iki wis wong barune. Gase kene nane wae. Aja mikir ya rek sama sekali. Magicomnya rusak. Jadi ngaruh. Buntutnya dilak Mas. Lah ini dia nunggu ya. Percaya kata nama ya. Oh. Nganu ra iku Mas, kelet ra. Wajan. Panas sama. Kira mari ya. Sama patangnya apa, Bos? Semari Mas. Yo kan ngomong kok ya, kok biasa. Oh, terus ya. Dipindah mah wajane mah. Iki. Tali. Panas loh, tak pindah. Apa tak nyunyuk sing etan. Jadi sing tahan nek mah. Kena dadak nyunyuk. Kita cintaku luar biasa. Sampai kalau Mas datang nang mana ambil sendiri Dek kamar enak aku, ayah juga aku. Orang kok kabeh mama, kabeh ayah, kabeh kakak sama bisa ambil sendiri ya ambil sendiri. Mesti enggak belum. Cuma itu loh. Kan gongko ra kelat. Masuk garing-garing mah. Atas kok. Hah? Apa bro? Apa? Masak Ren. Pae kalau iki lagi mi oke, pes mi ngono anu, mame mo. Oh. Kena enak loh. Anu tomat mah. Gulis nang masak ini. Hah? Gulis. Apa nih? Masak jan gulis. Cuma sendiri. Ya? Oh, diisi pisan loh. Oh. Bang sama dollar kae to, Mas. Parno. Iya ya. Bosok. Tandane Pak Kesro. Banyak apa tuh, Mas? Dulu tuh, Mas. Mas. Oh. Kesro. Oh, iya delok ngelah. Kesro desain ngono yo kerja. Munggah ning wae munggah ning pasar ya. Heeh. Ini pas ngono. Memang. Apa? Dinane. Oke, Kesro ya, Kek. Ora disane? Gampang loh, Mas. Wah, kemarin aku juara di sana ning sendiri. Melanting. Di samping rumah. Kurang doyan. Mbok abang iki sih.
Ora ajur ya, Mas. Apa? Apa? Pwede dala ramen pa sila pa may kurta pa kalian ya. Apa? Ya. Itu mana lah? Jadi mau ini gimana? Berapa ya? Saya nggak apa-apa lah cuma itu paling. Coba mari. Dok, lambine sing nang mesin cuci kena ning bak, terus lambi sing ning kamar kabeh lebone mesin cuci diumbah. Wah, mbok ya. Wis kok ben sak sire dhewe sampean urusan gombalan ngono lho. Lambi sing nang mesin cuci dikene nembak, terus lambi ning kamar ngisor kuwi lebone mesin cuci diumbah. Iku tak pikir. Ngono lho, Nduk. Kayak maem pindang. Oh. Ya, ya. Sing ning kamar sing nang kuwi lho, Nduk, ning steril lho, ning keramik. Segone pulen lho. Segone sapa ulen to, Mas? Koi coy. Ini sapa putih sinan. Tapi cek enak anu cek enak bintang sih enak. Bintang. Astagfirullahaladzim. Ya kabeh. Wis tak bene. Awas mari mbah-mbah, Nduk. Diri sisik kok ben penak lek mulai. Ya. 6. Oh, apa? Nama apa-apa hasilnya sampean. Nduk, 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 nduk. Dari wis mbok awang. Kok bengi ya? Bumbune mantap. Lanjut isah-isah. Manis air sudah dimasak, Mas. Manisa. Wis ora ngomong kampung ta yo. Ora to, tandak kok. Nek mambu juga. Enak lonjok nang sampe yo. Dereng gatel. Itu masak nunduk, Pak. Bledas ya. Bledas. Oh, suwe kemangi barang, Mas. 3.000 lah kae yo. Ora jan. Wes mangan ora bumbune, Mas. Ora bener sik wae. Apa? Napa? Ya, Mas. Rambut dikira ada wae. Wae. Nunggu ya. Ayahnya dari kanan dia, Nduk. Wah, mandeng lho, Pak.
Rasine wis, Mas? Enak ya? Enggak wis. Main masuk kabeh, Mas. Wah, hamne enak ini. Uyah, gula. Gula sik kok akeh, Mas. Gula iki pas dimasak anu bae. Setalanen tirapas kok. Wah, lombok yo nganu jan topak anune. Tomate. Nduk bintang sonong ya. Heeh. Iki kowe mbah arep omos ngenge gorengane. Gone yo meh mateng. Suruh sore ateng kowe. Ateng gelis. Bisa dari bawah ini masih kurang. Iya. Ini gula ini penanya juga. Oh. Kenapa duwe dingklek ngono pas. Lo linggo sama Mas. Bu Intan kono rene, Nduk. Mama lek masakan mateng ngono. Bu Intan Mbak Ama kono rene, Mama lek masak mateng. Mbak Kenai tau? Hah? Tahu kenai? Bibine. Pemperbarui ono, dipateni jempakne neh. Goreng nak nih. Salah tau berapa wis pasiran. Apa? Bumbune. Jadi? Lah wis dicekur kan. Piro iku manis? Kak, ora tak wek. Cepat bisa. Enak masaknya. Rasa piro iku? Boleh nggak bro? Perlu bro. Ada kerak yang ini. Wah, seger. Kue kemangi banyak mau kendaraan tuh. Pak ya ini enak lah sama saya. Kan sama ini lah apa ya? Bu Intan Mbak Ana enggak?
Nduk, Ose. loro nyauri kok. Bakal tekan no. Lah kowe emosi ya. Ki mama lanjut. Resik-resik. Mam sik mama. Ki pahlawe mau tuku kentaki ning entak pasar. Wah, Padang. Semateng jan. Ngadeg. Tutupane jane sak nyampe sik. Makan guys. Anak kata ya. Kameranya ganti candus. Ya, candus daratan. Amal mah ya, Pak. Nang turu jan. Weh, Tas tok. Komentan. Stang iket mau. Nyapa? Nang kayaknya apa di ngarepan. Pate kerja lah. Heeh. Gimana mana? gue nak tuh ini. Wis ini kon ngan wadewe yang di Wah, sini. Pengen Kon ngedol tapi ibu yang jaluk sore ini. apa sama ngepel mbaknya telah langsung lo. Apa ya? Mari. Gunung Batok. Kok saya di dalam sekali dulu. Apa? Makan agak sini. Ayo, Apa yang bikin lah? lu sudah di pasangan lu enak. Hah? Pas kalau segone lu. Ini gak jemek. Tadi itu gimana yang segone jiwa mek lo kayak. Dua libat. Aduh. Ah, lah. Apa jadi aku lupa ya? Kayak mandi dok. Nunggu.